Suwunane Cak Mito, ayo. Bintang tamune lanang kalah Cak Mito iki ayo. Iya. Vokale sampun Mas, ayo Mas. Iya. Waktu bisa kok tak bicara lagi begitu. Itu kesigal. Iki lah lanang lanang iki bengi jenenge Yeni iki bengi Bendi iki. Bendi. Nek iki jenenge Hartati Awan Hartono. Iki. Ayo, ing senengane Cak Wito. Ayo kene Cak. Ayo di Cak Wito karo ayo dulurku Kang. Nah, oh ayo. Sapure gini sapure. Ganti Pak Ibu ya. Oh ganti Pak Ipul. Oh nggih. Tolong sebelah lain. Lho durung aja ayo tekone kari kok. Nggih. Ya hati digarap. Ayo Cak Sali Pak Ipul. Ya, nggih amin nyuwun sewu. Iki kalana Kak Wedo iki ya. Seneng ae. Karena penting arti iki mbok kadri mbok iki sakno nak. Loh, lah mboke nandi? Alah, nganggur 3 tahun. Nah, kalau apa Mas? Kalau apa Mas? Salah komentarium ngono. Ya, gawul. Model lho. Aku dipicingi tapi dari sawer. Ayo. Lalu kedanan jarene kedanan Hartoni. Kudu sawer dhewe. Lo. Grosok. Ini mau susu di sawer piro iki. Ayo. Kedanan Mas. Kedanan Mas. Monggo. Gawe kawaran-waran. Ayo Han ditujuno. Ya. Kebolehmu. Rada geser ayo jebulane rek. Ayo. Suka lara. Budaya wis tak durung disawer man sampun disawer. Yo lho. Jarene njaluk cewek gaul maneh. Iya apa-apa to. Siji-siji apa loro Kak? Bisa kantuk sampean to. Cewek gaul. Cewek gaul. Kewakalan. Ngatet Pak Ipul lah niki. Apa? Napa Pak Ipul jadi Pak Ipul lagi kuwi iki arep tahu. Cewek gaul. Nggih cewek gaul. Nggih.
Napa Pak Ibu jenengan? Kula walang kekek. Oh walang kekek. Ojo ibu karo bapak. Ibu pepetan Pak Dik. Heeh, Pak Wiko. Matur iki bola-bola nggih. Nggih, matur iki bola-bola tenang. Gimana? Ayo, ini program itu barang paling pokok ini.